Bagong ya dipondo. Iya. Dipondo digawa ning arepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dereng aku ayo gleleng sak. Ora gleleng, ora wani gleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak kerincung sikilmu, lebokke paku jaran ya. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales po. Kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Ora antute kok turun bapakne. Ayo kapokmu kapan kowe? Waduh. Yang sasongko payahnya lagi lumaras mangarang lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jalatri kapitan ing Sarya dening wang-wang kawa Andra sumembur sangkin saliro risang sekaring nalendra lela sang sekaring nalindra sukmeng nala prom setya asmara dewa dewataning sukmeng saliro mati dibyo dibyo sang noto ngandiko alon Astunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra sawetawis lenggah wonten ing Kahyiwangan Bali Martiyu Kunda Manik sarawundika Kakang ingkang rayipun Manik Maya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado Kakang Resi Kaneka Putra awerkencang warudaya yang pak pong buk bolong kali cude sapa sing gawe ini nggih Di. Sampun kula tampi akan ya bombong raos sing manahipun ing neraka ing sithik pangdal-dal. Asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Dhateng neraka pun
Bathara Antaraada. Saha sawan kula tansah pinanganing kawidadane ring sampikala. Namung kemarin kau ingin ngerokok jadi pangotel-tel kepada ngaturakan putih pangastawan ini pun ingin ngerokok kunduk ngerso maduka di penamesti Bathara Guru kulo tambah karyo bombong rausing manaipun ingin ngerayu pun manik moyo kakang buatan langkung kas kecak lu anggin jengan diku lenggah kakang resi narado ah iya sampun buatan kirang prajo kibi selani pun makan toh yang sidik pangotel-tel wonton yang datul yang kayangan suruh lo yang menikah adi penamesti Bathara Guru apa dene sira Bathara Indra sawetara nggone sowan ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakno nggone ngadhep atmaja ulun Bathara Indra nuntun estaken dawuh kulun sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Surapati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pabetenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandhap padha paduka ya ngadi pukulun sesembahan kula pukulun sang iwang Bathara Guru Indra ulun tompo akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ingkang ngasantosan apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nutnul neninggi pukulun sampun boten kirang prayogi wisawanipun ingkang putra pun yama dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektenipun ingkang putra-putra kunjuk sandhap padha paduka wangat dipukulun. Iya ya. Yama dipati ulun tumpakar ya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kuluk yama dipati kula pundhinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan. Kawula nuwun pukulun. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kemarin kula ngaturaken sembah. Semoga ing pangabekti kula kunjuk sandhap tenila paduka ya wangadi pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan. Ora liwat prayogi gak nunggun kita ngadhep. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sawetawis lenggah madaning Bali Martya Kunda Manik. Mesthi kemawon kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada. Krono dinten sak mangke ingkang rayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martya Kunda Manik. Mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Resi Narada. Mestinipun mekat-katen di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal. Sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Bila iri kalenggan sang mangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Atas menapa kagiat raos-raos sing manahipun ing raka, sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata, para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kunda Manik menika. Kajeng bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata, malah sang mangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan, tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa di dening ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata? Menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya? Teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing Bali Martya Kunda Manik menika, Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, menapi? Sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten, ingkang rayi pun Manik Maya diombabaraken menapa ta wigatosipun? Dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada. Ah menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan. Ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem. Anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging boten kados sak kedhakan dinten mangke. Sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika. Kayiwangan kadidene ketaman goro-goro. Kakang Narada menawi Kakang Resi Kanika Putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten. Goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan. Keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manik Maya Kakang Narada. Mun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe andhuh dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten. Dosa menapa ing badhe kula sandhang?
menawi ing neraka. Wantun nanyelaki dateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten. Inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang neraka ing sidi pangudal-udal. Nuwun sewu, paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mobah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta, kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka dipanasti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isi dipangdal-dal. Kula nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isi dipangdal-dal di. Kakang Narada, menapi sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya kisami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggali paduka Kakang Narada. Alah, mekaten to. Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah, inggih, inggih. Namung kemawon mugi dados ing kaweningan. Mbok menawi wonten gesaipun pemanggih, samangke sampun kinten kula menika badhe wonten langkung dhateng pangwaos paduka Dipramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ing sinandhang dhateng neraka ing sithik pangdal-dal. Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara kula semanggaken purbawasung ngaso paduka Kakang Resi Narada. Ah nggih ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru long-long ramyang linggang driya lirwang candra kata wangan sumo ding jas katu ritan limut kapiatane ing roji ram remendri ya namun kakungin kakungin wang wisiso Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu kakang mitra sak pangertosanipun ing neraka lho menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangdal-dal Kakang Narada kasinggihan mekaten gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dateng pinten-pinten perkawis tunggal wontenipun lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli paduka Dipramesti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet. Kapamanaken wonten ing kebat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing Bali Marti Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Narada nanging saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ndadosaken gara-gara wonten ing kayuwangan. Nggih ing ngangka kalih. Ini menika menawi wonten setunggiling
pandhita ingkang malih tingal tegesipun kados pundi? Sing lar saking adek-adek kabrahmanan, sing lar saking adek-adek kapanditan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malih tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Lupia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendra Kila peparab begawan cipta ning nalika semantara ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayiwangan. Kepengin kumpuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kalian pun cipta nggih menika Nalindra ing Mimo Mantaka Prabu Niwata kawaca. Anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa. Menika saestu adamel gara-garaning kayiwangan. Malah dadosaken bingung ing sang yom para Jawata kasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten. Menawi boten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya, sak mangke kayiwangan sampun boten saged kinukup saking pengamelipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah, perangan ning sampun aturaken menika kala wau. Saking paninganipun ing Raka Sidik Pangudal-udal menika mboten wonten di dados engga sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ing Raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ing nglampah wonten ing Janaluka. Ung Mastu nomo sidam sekaring bawon langgeng Kakang Rodo. Menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ing menapa? Menawi mekaten nuwun pangapunten. Cetha menawi Kakang Resi kilang lantip panggraitanipun tuwin kirang ing panaliti. Lho, sababipun krama jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, muganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kaliyan kayiwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kaliyan Kakang Suralaya menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sakmangke badhe minggah wonten ing kayiwangan, badhe nyuwun satunggiling ubo rampe ning kayiwangan. Namung kemawon Kakang, ingkang dadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten? Krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ing badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sareng kula tamataken. Saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin rong ning salomba. Katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena menawi boten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ing badhe minggah wonten ing kayiwangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kurore kagiri kiri ora nanggono magawe gelari rawang-wang om sidhem madaning bali marti kundha manik. Nalika semanten sangganing para Jawata, para Hapsara, Hapsari samya midhangetaken pangandhanipun Sang Hyang Jatimurti. Ingkang paring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing Bali Martyukunda. Dadya tinrimadyaning pasewakan kadewataning Suralaya. Datan mubah, datan musik nadyan gegodhongan tanang ngubah. Samirana datan mambah. Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana, pratima tegese golek kencana Mas. Mulanggai kanyupin angka wardu kanyu ujarwa ganten wardu jarwa kecoh inang ngedrung abang itu drumanding dasaring betolo
Tasaru geger njaba ombya ing Sang Yawa Raja uting samyang gantung sibu. Sami alok yen ana titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggih atmajanipun kula Semar Badranaya. Kirura Petro Kantong Bolong Sumawono kirura Bagong ingkang sawantun miyak sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari. Dadya geger ing samyamune omah mring para umbyaing para Jawata e kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggane kayangan wewene dalan jawane dalan wewene dalan. Lon tata trapsilanira. Cuma kena stani rogale stani rogale pisang yang nganti koma gawe opronto yen nganti ko magawe obronto kakang Nodo unapi Ndoro Dasih Ranta maning manipun ngerayipun manik moyo jumbo karena penumping sambung lu aturaken dah lah wah lah cocok penjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayiwangan ning niki napa mboten klentu ing minggah menika mboten pangling menika rak pono kawan titah nuwun sewu ing ngasor derajatipun namung pono kawan derajatipun namung titah sewantah namung kawula. Lah kok derajat minggah wonten ing kayangan monggo tanpa tangliwa ing saderengipun Kakang Rodo. Menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adik kula semanggaken. Ponokawan Petruk podo kandira harjo sak praptaniro pono kawan nunamit pasang kalimantapi tinebina ing lodoni demawain tawang tuang lenepat noing tulang manu sit pulun kemarang lo ngaturakan sembah semua kemeng maha bekti kulo kunju nyoyo pono kawan ndak tompo pengestuku tanpa nono lo pun linggo jimat paripe daya nono ing kasantusan terap sini nunggu kekwe bersikap sopoy bapak iketetel bapak aku tak bali nang omah ya truk ngopo ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil munggah nang kayangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok kaya apa-apa mang disangoni training abang bang iki cetok nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah lah kowe mau kowe wingi dek dina minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku kuru gareng wis syukur berskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko? Asem ah, Semar iki aku isen nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ngoten to. Kowe ketoke duwe nganggo seragam berskap tata kramane komplit. Aku celuk lambi meng nganggo kathok training abang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep kok nek mulai Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digawe-gawe iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemmu ndasku sak genthong ya. Kok dadang nganggo korden? Ha wong ukuran iket kok 86 iki sirah apa? Uteke gedhe. Pono kawan Bagong, wonten dawa. Panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Welo, guru kok yaene, murid e sapa? Sik, iki mula maune tak jak nang repat kepanasan ra asa kuso monggong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa iki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik. Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya.
Manik moyo kumplit. Hei, bagang aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita iki. Saka ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wo, sesepuh. Iya, aja sembrana bagang iki kayangan mengko ndak kualat ya. Gone nang nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga nang kayangan, kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh nang pelataran kono. Oh, kowe kok ngene abuh karemu lho, Gong. Asik lho. Kok malah asik kok. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong padha rarjo sak prap taun nira. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Milu-milu jeng nering sambi kalau bekti kula katur Sang Hyang Manik moyo moyo iya Bagong ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani piye kuwi bahasane to kok jarene Bathara Guru kok ulun ulun iki aku lho wis omong Semar Urung kok nek ganti ulun kusi keto ulun iki aku heeh aku iki kita berarti kok kebancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng? Ora. Ngene, tak dari. Wis tau neng Banyumas Urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh ya, berarti basane dewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestu ulun tampan ana Bagong. Inyong tampa. Ah ngantel ora, goblok to ora. Rika, ah Srika-rika. Biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Mengestunipun pukulan Bathara Manik Maya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh ulun tenan ta, Tru. Heeh. Pengestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, pukulan. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi kok ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Imam Pikulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestu ulun tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Bathara Narada. Dewa kok kaya jog-jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pikulun Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo pukulun. Ayo ulun tampa, ngesti ulun tampa ana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan ya, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara gone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Ah, dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ya ngene kok Kaum. Petruk Kanthong Bolong Padha Raja Saprapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lan tampan ana, kula pun dinggo jimat paripe. Bagong Padha Raja Saprapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Ngkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Ale Kasino pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasino dudu ning Bathara Indra. Cip cip dongkulmu. Aja tekan cip barang. Grup ya. Lah mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Ah, kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kanthi raja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Gong. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Aduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndara Yama Dipati pukulun bekti kula kunjuk. Iya, Petro tak tampa. Bagong padha raja sak praptamu. Wilujeng nering sambikala pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih, sangat anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso.
Ayo. Petro padha raja sak praptamu. Mestripun pukulan penyarikan wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane wis padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, sapa jenenge penyarikan? Wo, Pak Carik. Wilujeng bukti kula konjo ndara anu pukulan penyarikan. Iya, Bagong, tak tampa pangestu tanpa nono. Kula pun di persis ta, persis ta. Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarikan kula tampi andhatosaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa, Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gini, ini yang ngeten. Bapak Semar menika etok-etok ini ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petro, kula tak crito nggih. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel kok. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok radong. Ayo engko siki alun-alun. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing garep penggaling para kawula. Mengkono Petro, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora usah ngendelong pikirane. Disebut ki apa anane? Ha nah, pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Tong riku enten dodol dawet, angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ning go ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Roto, kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang, papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kalih para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa-napa niku rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Mongko tikete niku payune akeh banget. Ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudring kok ning rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku kok ketuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa-sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragati ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket iki per A misale 5000 ngono kuwi iki tiket iki ditung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi ditung karo bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Angger ana kira-kira wong ngelak tak kae dit tuku es teh, tak kon nukokke susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi pecat ya, Tru. Ora. Lah terus wis widatine sowan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku
mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi? Taman wisatane bapak niku kudu diruwat. Kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuyun ngampil gamelan iku teng pundi? Tumuli piyambakipun emut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula peninggake wong bapak e lumayan ra teko apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang yang entek ke sindene. Jian edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipundhawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lokananta. Mengkon Nom Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kale nek niki kula wis dikanteni bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Amen kuwale kok. Ayo ora pas kok ya. DP kok PD. Niko mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecoro ngendi kuwi ora bakal diweneh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngeten mawon, Bu Kulon. Kalih welinge bapak. Nek Wang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih yoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel lajeng nutuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subo Kastawa, Subasiti Kastawa. Dene digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Rodo, menapi? Kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pamunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menika wonten boten repotipun Kakang Semar menika mesti mun Adipati Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Mana tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adipati Bathara Guru ing atasipun Paduka menika Kadang Tinemu Taruna nanging tasipun penggalih dening Kadang Tinemu Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kendhalipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindak ing gamelan Lokananta menika dipuntutaken para Jawata. Endra ingkang kadhawan sampun ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos Paduka Dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta, mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapak-bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, adalah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sama sing arwani karo Semar Badrana ya. Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayani. Leres bukulon kula wingi bar op nama 7 dina. Mergane dituti Semar.
setan ten kok. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong iki metu matu ngono. Pas banget terus langsung raiku biru. Ora nilai iso. Ora. Kowe iki jan setan kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Ana kuwi teknik tak golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Mboten kakang nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Halo Tobi. Sinten iki badhe wonten kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa ing dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat, sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan. Nanging tetep dados titah sewantah. Mila menawi wonten jamak lumraing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayiwangan, tontonan ning kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi padha paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan loko nonto bari kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ha? Ora tayaya kowe. Petro niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng buri kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, ha, sapa sing arep wani karo Bagong? Lah dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trudo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ning jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Les manggaken. Mriku sampun latraken lho, tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipununtus dening bapakipun padhet nyuwun ngampil gamelan Lukananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemau mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampunten, Bul. Ingin nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tekesi bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya. Dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mrayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ah nggih sampun mboten napa-napa. Gong. Piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DPD. PD ora. Di DP saiki apa engko? Anak wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora itu diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajir kali bapak kula, ora wedi, Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali, ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten ngam-ngam-ngam. Biar.
ngentokaken maringaken gamelan loka nanta kula bayang wonten ing alam donya ora ujar ora kaul noyah nayo baskara titi mangsa Bagong mboten ajeng wangsul najan Bagong dikon wangsul kula ora arep gelem nek perlu kula kudu tandeng kali dewa dewa sing do tata tiri-tiri teng ngene kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wis biar ta iki. Perkencang waru dayang. Halo dulu. Lah cahe dian tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate nyepelekke ora kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan lho kok nonton digawa ning jagat mongko sing ngile Bapak Seman ora ana kuwi pukulan Bagong ulun dewa kita ora basa wis ora peduli tak basan ana nek ming argahe mangkle Bagong ora wedi aku yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah candra dimuka kulilina aku nek dicemplungke jugangan we kawah candra dimuka Gong. Lah candra dimuka ngopo? Neraka. Wet. Tenanane to, tenan. Kuwi papan diku nggodhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku. Aku kulino cedak geni gedhe. Wong aku kulino ngobong boto. Ora wedi aku. Panas ya ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Hmm? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Hah? Ora kelong, mengko gamelan lokono tak kondurke ning kayangan Wuto sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya Wuto ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Kamu lu kodrim nih kok tok pamer-pamer ke gue lah piye kempule nek diduduk iso kaya wong getah he he piye lang geleleng ning kempul diduduk iso mubeng gayor kuwi ngenani ndase sing kempul wong gamelan wesi ya dipamerke pamampan ento mboten nek mboten ento kula ora wedi lho kula nek ngamuk teng kayangan niku kukulina pun paringe no mboten pikulun tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, Di, aku atur ya nget lho, Di. Bagong sampun ngandhes mengaten niku mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger men diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Barang ana pisan, Gas. Sampean muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampean kena mesti muntah getih. Ya to, Mbok. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon kon dringgo kok malah ngadeg ora. Parang mboten kok ulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itunge telung kejeping paningan. Nek pukulun tetep boten maringaken, boten wonten wiyasing pangandika paduka wangadi pukulun. Maringaken gamelan Loka Nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong boten nggadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep truk tutupi truk tutupi. Lah wong tutupi Indra aja nganti metu. Metu entek-entek kuwi bintang filme. Aja nganti metu truk. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kula yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kula. Thank you.
Sapa iki? Ulun Bathara Indra. Welo Diandra. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anae Bathara Guru iki pira? Okeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa iki? Ulun dhewe mboya apal. Aku dunia apa? Kau yang naik berdoa kenal berapa tuan karung barbie kau orang apa? Ulun orang ngerti. Iki piye kok marah doh? Cacat jiwa iki piye iki? Ngerti tantang kan kau marah? Takon barbie sopo ragile sopo barbie sopo ya ispan barbie pas nyambut cewek ragile urung nyambut cewek kenapa ya sampong? Bagong kok dituruti lah. Ngapa sampean? Ulun orang nerima ake. Orang nerima ake perkara apa? Perkara kita gede swani kalian panjenengan ini Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong Bali apa ora? Ra. Kita bari ning jagat apa ora? Taunana Windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ning ngalam donya, ning aran kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalon panjenengan lho. Apa mung sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebu aku ning kawah candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe, Truk? Bathara Indra tandangi, aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut ae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong, kok Bagong yo pinter lek gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ta ya, cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani neng kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Hm? Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampeyan mungsuh loro wae wani. Lah edan dalan. Ya Madipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Ya Madipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan, terus saniki sampeyan ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso jabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulia weh kampleng sisan lah edan iki ngopo iki teko ora melu-melu lan iki kewangi karo kowe dawuh karo diprem sebener guru supaya maring ngak ngambil ya kuwi gamelan kono ora aku tak uring-uring aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok ora peduli ngewangi aku apa ora aku nesu ngene iki iki dadari wae iki. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Lah widodari iki werna-werna. Kok mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Ae body kok kaya buk. Pucuk bongkot ora ana nggih-nggihane. Gua ngapa ngomong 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 dari ah ya wis ben kayaknya gua nyediani diwa elek-elek kaya kowe kowe hus kaya aku piye ulun arep kaya ngene iki widodari arine sing ayu aduh meh dadi pengarep terus kudu ayu ra Bagong aja kaya ngono mbanan pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan kita ora wedi karo kawah candra di muka mbanan kawah candra di muka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek omong ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, kawah candra di muka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning gedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora sah cemplungke kawah, deleke kenggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo diwane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Kananta ora entuk disuwun ngambil karo titah? Hm? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah ning arepe Sang Hyang Pikulun
Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae. Aku mau maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean lahir ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka Kuningan ndok. Padha kalih kula. Kene iki ya dumadi saka Kuningan, ora batos. Kuningane Semar. Ya jijiki ya ora. Wong arek sing cerdik sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Tokak. Tokak. Tommy joget. Kulite dadi Tokak. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal iki mbah kakung. Dadi aku iso nyejarake, kula iso nyejarake. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diprepeki wong loro niku, Semar kalih Tokak. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebomaya. Karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagering gunung pagering jagat sisih kulon karo gunung pagering jagat sisih wetan. Tokak berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep go uruk mang bedel wetenge Semar. Nah, terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin yen ngambil gamelan. Ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukul kulon? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mang sia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Modipati, ajar we. Macem-macem. Aku urung tutup le koja. Inggih. Ah, ngono. Lho, ya Modipati. Aduh, pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Modipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kok tekan semono kok mung ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ra kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu manek maya, catur bojo. Nila kanca. Eh, ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sampe nek dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong ora wani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggondon.
tobat-tobat. Lah nek kelakon apa ora teng-tengan kabeh. Lah menika lho, Pak, kula ing ngajripun kalian Bagong menika menika. Wong dugal kok warisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ing kemapan wonten ing Jana Luka. Lah ya kuwi. Ah, lah di guru menika ya dipun suwun padhos maringaken gamelan Luka nonton iki ora kersa iki lho malah. Hah, tumrap kula ingkang nyumet dateng kamontraning kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipramusti Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap. Kala becik bener lumput bejo ciloko bungah susah. Kula ingkang nanggel. Ah nggih, ngira ingaten kula semanggaken. Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ing katindakake dening Kakang Ismaya. Bagong melawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahno lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplung aku nang kawah candra dimuka. Nun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Rodo, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan pukulun. Budharna ingkang padha sebe ingsun kundur medhaton. Kula nuwun ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian purna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking silaka Nanda Waru binangun. Katampi gambaran bungkul kencana, kayap sangganing para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Bawat nyo bentar oh,
Sago bapak nyongke ngaloko. Om Petro kantong bolong. Kukulun sangi bang Bathara Indra. Kowe titah ing Nyulawetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapunten. Tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak. Bapak namung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Ewadene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa dumadine bapak, dumadine Siwa Tejo mantri, dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta, nyuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak tak krincung sikil lebok ning kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagarien mbok. Nek kula iso ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo tangan kula mang krincung sikil lho gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampean. Sit pindho kombang pindho kombang ngajaping tawang ong ong susu angin ngending kone ong kakang Bathara Indra yayi Bathara Brahma ora usah dadak nganggo petungan. Yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata. Mula ra aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi.
Mula tak suwun Kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan ponokawan Bagong lan Petruk. Tiba nono pusaka kadewatan Sulendra Bawana. Yayi, yen pancen kaya ngono Kang dadi ngendi atur ing sadhi kelawan Kakang Petruk lan Bagong bakal tak tegani. Tak tibani pusaka ora lumpuh. Petruk lawan Bagong meguru karo anake Semar. Mongso boroko Kakang Bathara Indra. Mati aku. Kaya kena jemparing dadaku kok. Kekuatanku ilang kabeh ya, Kong. Aku iso omong ngene iki ning ngobahke jentik wae ra iso. Aku ya. Asemuk dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat terus ora nggowo. Meneh iso obah. Obah wae aku seneng lho, Dan. Ayo sambato. Kena daya kekuatan pusaka. Kaindran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Petruk. Eh, sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Awar madhep rono-rono angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mentari mata-mata sing ketapuk kedhip. Wah, cilaka ya aku ya ngono iki. Wah, wis mati iki tetep cemplungke kawah candra di muka. Ora sawedi arep mati le. Nek perlu awak dhewe mbelani bapak tekaning pati. Awak dhewe nyemplung kawah, nek pancen awak dhewe iku petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane, tenan. Kuwi bukuku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane daring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat mobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ha iya. Ayo. Ayo saiki nglawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenanan. Ayo mangluari kekuatan sampeyan tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke kaya ana kekuatan Bathara Indra sak-asik kayangan. Wila suarane Bagong isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brahma. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nek aku nyelereke. Lho. Dewane geni kok silirek. Ah mesti kowe kejaba kowe kaya nggo gas bareng to kowe. Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Bet ketok ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandanganane. Ayo rasa kon melu-melu kon njabut nyawa cilaka, Truk. Ayo sambato kowe ora iso nglawa tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mau dipati nek ora mau dadi jabut ya. Bagong. Pancen cangkem elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawa tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru ki nampa pidana Petruk pun. Kula saniki wis ora iso apa-apa. Manapake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Seman. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki ning sak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, Pak, aku turu ngono bapakmu mesti munggah kayangan ngamuk. Piye ya carane iki? Ha wis sakdadi pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah cilaka tenan iki. Mati tenan awake dhewe iki. Ora sanange dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu entro. Iki amat yo kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra yo isih to ora yo dokeni bojomu to. Gareng urip, Petruk.
Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng ki seneng rombong bojoku. Oh, berarti lek mung nangis ki wis melang nek bojomu dipek gareng. Ora apa-apa men gareng-gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Edan tepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara ya Modipati. Petruk bondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Bagong ya dibondo. Iya. Dibondo digawa ning ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah, mati dereng aku ayo ngleleleng. Ora ngleleleng. Ora wani ngleleleng dudu Bagong. Wah, rangket tanganmu tak krincung sikilmu, lebokke paku jaran. Wah. Ora. Ngandel ora. Modar kowe. Arep aku wis ngene iki ora iso mbales wae. Kapokmu kapan mong aku bar mangan ponggeh pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Lantute kok turun bapakne. Ayo kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngrangket Bathara Indra. Kon ngrangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusaka aku e. Ngampet tambegan Bagong diboyong ngarep Hyang Bathara Guru. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup ponokawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki moro gage sumbaru iki oleh-olehan yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis kok iki idian Bathara Indra wonten dawuh pukulan kok ora mbok plotot wetenge ing ngatasé ning Bali Martiyo Kundamanik asem aku mampu dhewe truk mumet aku salah ora edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati ora entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplung kok nang kawah candra dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplunge tengah-tengah bener. Cemplunge saiki. Nyaket. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancarane ayo aku balekno kekuatanku kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Aku ora wedi lho Bathara Brama, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Ora wedi kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki lho. Gong. Ora kuat. Heru kok. Wo. Tak kira nek Bathara Guru. Ayo, balekno kekuatanku. Nek pancen kowe wani, balekno. Ora wedi karo sapa-sapa aku. Ho. Sampeyan ora maringake gamelan Lukananta, tetep kula kali Bagong ajeng ngamuk teng kahyangan Suralaya. Tetep kula ajeng ngamuk. Kita nadyan sumbar kaya ngapa ora bakal bisa nglawat Sumbaro petak aci ociyo. Wah, basa Korea bareng.
Apa geng? Basa Korea. Petak cium-cium. Ini basa sastra Jawa iki bi dalang biyen iki sok muni sumbaro petak aji-aji ana kae. Petak cium-cium. Cium bulu cuek-cuek cium-cium. Ini dian. Bathara Indra kula wonten paring adhawuh. Aja nganti digawe macak. Kowe terus arep dipacak ora. Kuwi basa Jawa iki. Ponokawan sak karone iki cemplungna ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Truk. Pokoke kowe pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenane aku, Truk. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek sing ngono. Bebek kok. Bebek. Oh, ayo. Bathara Indra cemplungna ning kawah Candra Dimuka nggih ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambuh. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku punapa. Jarake adohe panas e kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plung buk mati. Jare nek ora salah ora wuk. Ha iki tok kok tetep wuk nek. Tetep murab ya tetep ketae. Ha kaya ngene, kaya ngono e. Ayo rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Ati aku. Aduh, tulung aku tobat. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asah dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Ketoke ngapusi nang gitu. Ha kok kok ngapusi? Masa kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Gunaku ditombak dadaku. Aduh. Aduh, aduh, gunaku ditombak bola-bali. Aduh, aduh, ditombak. Dudut meneh ditombak. Nganti raja-raja, aduh. Rasa dilungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya tatapan itu. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Tru. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora. Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Tru. Kowe iki ya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndrole mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Ora mentolo aku. Petruk. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambat bobo ngakoso ibu ngerti. Kowe bakal tekaning pati cemplungke kawah. Sik. Rasa tak cemplungke mau, Brama. Petruk wis kebacut tak cemplungke. Aku rasa tak cemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Nyemplungo. Tulung plotroke karo aku. Kon dadak, ngoso nyemplung telesan. Kuwi geni kok telesan. Wis jaluk pamit, Truk, tak tututi, Truk.
mubal genining Candra Dimuka cinempul nang Lurah Petruk lan Lurah Bagong eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan adyan keladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina dadi kanugrahan tumrap ing Lurah Petruk miwaki Lurah Bagong tanggap Sang Hyang Jati Murti wis ngawoni ngani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka mulat Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawas Candra Dimuka. Wis mateng po? Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas to iki, Gong? Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jleri ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah-obah ora, Le? Iso. Coba ngadeko. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantro. Hmm. Kae ana wong dikethok ilate bola-bali kae. Kae wong gaweane goro. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goro ra. Medeni tenan. Heeh. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah, gathuk meneh. Palu pecah, gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong mantane dicubles paku sok kae to. Kae gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Aku wiwi karepmu kowe. Asemmu bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya basiksane ya, Truk. Heeh. Kae ana sing di slamet wetenge. Mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi, dipangan kuwi wetenge disumeti ya ngono kae. Wedan. Oh, kae ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki? Apa jeneng wesi kae, Truk? Kae gaweane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh aku. Berarti pasiksanku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos, ta besok nginjeni ya. Sok goro lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Nek ya ana sing kae diobong murup malah guyu cekakakan. Diobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso digapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae saya ora ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Dapure ora aku ora ngopo-ngopo. Sing kono kok ketok yo. Gong eh. Iki cah cilik kok dosane akeh banget. Kamblang mencrat. Ora ngerti iki sapa iki? Sapa e? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulak dhe cemplung kawah ora apa-apa iki mergo ana iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Kok uwek-uwek lambemu lho. Lah kok karo geni kok kendele ra jama-jama iki ora. Pemadam kebakaran ra ono to. Gong tak omongi. Pemadam kok pematan. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar, kuwi Kambah Kakung awake dhewe. Heeh. Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Agak buyut. Heeh. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik? Ha yo ben lho. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD. Ngapa ya, Truk? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong guru nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe.
Meneng. Ya. Radong meneng ndak engko adikku alat. Ya. Bekti kula mbukulun. Iya ya. Petruk ndak tampa, pengestu ulun tanpa nono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae terus. Nen bermersu. Ana wae lunga ana kok cedak sing diketok ilate ge. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Aku iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula pukulun. Iya yo. Wah, wah, iya iya. Petro dalem pukulun. Marmane kita orang ngrasake panas. Mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos. Wedan. Ampun. Heeh. Wis meneng, meneng. Heeh. Ulun sak Pejajagung kelawan jeneng kita, Nedyon Mitulungi kelawan jeneng kita Petro. Kula, iya Petro. Mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru sasapan tumindak angkara Budi Candala. Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang. Dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa, tumuli ora tresna asih kelawan titahe, kuwi kleru, nggih kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake sapa ing kawah candra dimuka, kita ulun kanthi ana ing ndarandir bawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kan rong bolong yen yen ora apa-apa. Ngeling ana satriya wirata tamtama. Oh. Kebat kita tut untat kan laku jontro ulun munggah ana ing ngundaran Andir Bawana. Sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusaning Semar, Mboyong, Gamelan Lukananta. Nah, ngaten kepara mulun kula ratu nderek, monggo mulun kula dherekaken Petruk bareng kelawan panjenengan ulun. Nggih. Bajigur, bajigur. Petro iki ora sadar ya. Petro iki hilang ingatan ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sapa mau cah SD mau. Petro ayo ning kantor kepala sekolah, monggo kula dherekaken. Lah kok lalina aku nang kene. Weh, lah penyakit. Wis, piye iki aku nang kawah candra dimuka mongko ora ana sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. He, kae uteke ra dinggo ya, Jan. Koming yo, yo mangkat. Kowe iso mabur ki mergo apa, Truk? Aku ki ra iso mabur ya, Nyok. Ulun piye, Petruk? Bagong mboten saged mabur. Ulun lali. Kae ngopo cacile kok ngambung bathuk bareng. Wis dinehi kekuatan mabura cah goblok. Timblis saka kene modar ora. Ayo. Nanti kalasan. Ngundaran dir bawana. Melu ya, Truk? Mabura.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitirane ngasto ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa ngono to nggih. Lah kok mapane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawero akeh. Para kawula nyung padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garing-garing penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing kandhake Semar. Wah, werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha tak resmekke tak takokke pancen ya. Tunggal Asta. Wah. Wis, lumayan. Heeh. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung gen kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupa. Nggak mboten kula nak mboten nonton sing isa. Lah niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae, saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak. Yeah.
Oh.
Thank you.
Thank you.